Komeng. Ayo, wayah sengak ki ya sengak to ya. Age ngiling es lho kok iso. Lagi ngiling es. Ono esere diiling. Dadi apa? Kok iso? Lah nggih, seket mau omen ngombe kon kepoyoh mbok lho. Alah wis ora ono sing dianune kok iso. Ngaku saiki, padahal dek marang aku lho saiki ngaku. Cita golek kos-kosan, Mas. Omong ame dok kok iso. Sida dong. Jarene ngusungi klambi ngono wingi kok. Wis diadai sak bojoku are kok iso. Gara-gara ndiki gara-gara kowe ngono kok. Lah iso aku iku. Lah kok kowe mbek aku yang lagi di mana ngono kok iso. Maksudnya ki ngundang yang yangkung kok ya. Oh. Masan tuwek men kok yangkung kok. Ayo Dik. Lilo ati kuwis lilo. Pripun Mbah Kum? Pripun? Dalam? Oh masuk. Ya. Wis pokoke anggere sentuk-sentuk iki masuk. Ayo penggalia ya Mas. Iya. Wong wedok karo wong lanang nek tuan beda, Dik. Bedane? Nek wong tua kan nek wis tuwa wong wedok kan ngene. Alah ya iya. Lah nek wong lanang. Wong lanang piye? Neh. Anjene beda tak omongi. Nek wong lanang trae ngono ku. Nek wis tuwa nyen ngono ku, Dik. Nek wong wedok ora mungkin bareng yo. Ngene ya Mas. Alah iya. Lah nek wong tuwa kaya Mbah Tatok ngene iki. Neh. Nulis biasa. Sampai nek aku tuwa yo ngono ku. Jamune ana kok, Dik. Apa, Mas? Estrajos karo timun. Lho terus? Estrajose diombe. Timune? Nggo mergawe. Timune gaweke sambel ya. Iya. Ayo Nek ngulek lambemu. Loro ati. Banter salah. Lah tak salah-salahno kok ben ngono kok isa. Lilo ati wis lilo. Lilo kuwi diraput wong liya. Tapi urip wis mulya.
seksa minangkani pamundutan saking Mbak Toto. Nggih, sampun katuraken Mbak Toto sampun nggih.